sapa teman saking ladan karang lo mongkon ora hancur andhaku rami penudya babaran saking ladan karang lo RT 3 RW kali mongkon karang ora hancur putra paling pisan dalipun bapak ireng prayoga Surabaya Sulit Jawati dalipun Mas Ayu loro lanang Santini ndak piyama dinas tampil ibu Julia serang sing menggah temuning pinanganten nggih dawuh penesang pinanganten kanggo putri kadang yen nang pemandangan yen kok yo aturan-aturan kok patan bali ngamen pinanganten putri nopan pinanganten suwe kok padane prosang guru lagi kata-kata mereka dalam ingatan upacara edat widi widolengan rumah tangga pengisatan winastan panyidak ing hantigur panyidak ing hantigur matandani pecah pamoring jusoko pengaruh dalam pamoring penuh ingkang sampun dinadang-dadang ringkian sepuluh nanti maka berwonten jagating beberapa sampai orang yang panjang yang itu juga dari nasan tambah suwi akhirnya lokon rokok meratandani lamun bukti mungkinnya saya pusing dulu lagi ini dunia praten belahan kalau saya pakai mau sepuh nyebutake mau Jawa nyebutake ana nang swarga nuwun rokok katut sakare wong ning pinangan pian nambah sampeyan ing napa nedya den kan jurul jajal handa jari sang guru lagi kan itu kan dinas tampil ibu Julia saking menggah yang sepuh kekali nebyo hangan pinangan dan kanthi pinangan cindang cindur patandani lamun wis gampang wae kemaping yang salah kirabi sing sang ngene mau kamu konsul rambut udah dalipun eyang putri eyang Slamet Basuki minangka ajaning Dapat pisang penyangan-penyangan yang terima kangga mereka Lejo datang kata loman Jadi lompakan di lomongan Kami awal laras moyo Jaganya keti Dampar sasononya sampur Kasang mataku diling Jurilas ingkang Kumbalan diling dan keluarga Kembalayo Transaking Utrawa yang saking dari pun ibu Slamet Basuki